langit kelap-kelap katon sabarang kaduluke moyat mayit duh Koko Prabu kula ngaturaken pambaghe raja kepalang rawuh paduka Koko Prabu inggih Yayi Niskala praptaning pun Kakang manggih rahayu Yayi. Nyuwun pangapunten, nggih menika ingkang agung. Ngungun raos sing malahipun pun Kakang Dwarawati. Kenging menapa paduka Yayi Aji? Semunipun nandhang singkeling manah. Awit kawis tinggal wonten ing pasuryan Yayi. Werkudara. Wah, kepiye? Eneng apa Yayi? Abot welakon kudu disandang Pandhawa. Lire. Mentas wae kakek Narada rawuh mrene. Paring dawuh supaya Pandhawa tansah mengeti dina dumadining Kalimasada ingkang wis ditetepake dening dewa. Inggih Koko Prabu, kejawi menika dawuhing Jawata bilih murih mulya rahayuning bangsa. Pandhawa kedah tansah gondelan angger-angger tri perkawis, tri sekti krana nindakaken peperintahan ingkang adil lan leres Koko Prabu. Duh adikku Di Arjuna. Yen mung perkara kuwi yektine dawuhing Bathara Narada mau dudu balang kang abot. Dawuh dewa kang mangkono dudu balang kang abot Yai, mapan wis bener. Kudu ditindakake. Ya kuwi para kadang Pandhawa. Nanging keneng apa kok teka ndadekake singkeling penggalih? Nuwun sewu Yai. Monggo kepareng paring dawuh dumateng pun Kakang. Koko Prabu menawi namung perkawis mengeti dinten dumados ing Kalimasada kewala menika nyata gampil nanging duh Koko Prabu waleh-waleh menapa ingkang andadosaken legeging manah kula miwah para kadang labet jamus Kalimasada sampun sawetawis panci murca saking negari Ngamarta Koko Prabu. Tatpala narpa tresna lan tulus hanyakra ring Prasiwara Jatnawi Suta Jagat Maestu Ngradha Yayi katemben menika pun Kakang Uninga menawi estanipun Jamus Kalimasada menika murca saking Pura Ngamarta. Inggih menawi mekaten cetha rawuhipun dewa kala wau semunipun ngengetaken dhateng paduka Yayi. Ingkang baken kedah tansah budidaya wangsuling Jamus Kalimasada. Kasinggihan dawuh paduka Koko Prabu nanging ewet mapan pekewet raos sing manah kula. Bingung anggen kula badhe matur dhateng Bathara Narada. Awit kula ngrumaosi lepat dene boten saged njagi pustaka Kalimasada Koko Prabu. Nadyan to mekaten sejatosipun para kadang Pandhawa sampun ngetok pambudidaya upaya ing pundi dunungipun Kalimasada palandene gagar wigar tanpa karya. Werkudara, piye? Ya gene si Adi ora waspada teka nganti kelangan pustaka Jamus.
Wah, yen aku lan Pandhawa kabeh isih waspada. Nanging wong-wong sing ning Ngamarta ora kabeh gelem ngreksa kali Wasada. Aja maneh ngreksa. Apal ora? Lah ya kuwi lho, Di. Duwe tinggalan becike kaya ngono padha ora gelem ngreksa. Wah, jaman saiki angel. Nek dielekke ngajak padu. Nek dikebuki jare nerak angger-angger. Wah, si Adi kudu sabar. Sabar apa nyatane malah kelangan. Nyat kalnya lalang dan sampai sekunan surang sorong tanpa dan ora ana udan, ora ana angin ya gene sira tawang-tawang tangis. Pasrah pati urip Kyai Srikandi. Kula boten pantes. Kula boten pantes malih dados tetungguling prajurit wanita. Srikandi boten saged njagi krajaning negari. Kok Prabu? Upami kula sembada tatantu negari Ngamarta boten badhe kecalan. Mila saking menika Koko Prabu. Srikandi ngrumaosi nandhang detusan. Nandhang kalepetan ageng Koko Prabu kepaling pidana dhateng Srikandi. Srikandi. Ingsun ora bakal nglubutke marang sira. Ya Gusti Adi ki wong wadon. Ingkang tatak, ingkang tanggon betengi negara saikine. Boten Koko Prabu. Kalbu sing kalepatan kula dene kula boten saged nyambut damel kalenggan. Lan dados senopati wanita pepalingipun paduka. Kula aturaken wangsul Koko Prabu. Wah, Janaka. Kula wonten timbalan keng adhawuh. Bojomu iki kenek go conto. Koko Prabu Ndrawati kados pundi perkawis menika? Srikandi teka nyuwun dipun dawahi paukuman. Inggih Yayi. Janaka, kula wonten timbalan keng adhawuh. Bojomu hukuman. Hukumane apa bojomu, Janaka? Wah, aja Janaka sing hukum. Ora wulung mengko ning paukuman. Ijik iso tuklik. Prayogi Kakang Mas kemawon ingkang paring paukuman dhateng Wara Srikandi. Kang Mas, keparengmu paling pidana kula boten badhe swara. Wah, kowe tak hukum.
Srikandhi kowe lunga aja pati bali. Yen ora bareng karo baline jimat Kalimasada. Nuwun amit pasang Kalimatabit ingkang putra lan dumateng kula pun Antareja. Ana gawe apa kaget kula? Kula namung badhe mitrang paduka Wa Prabu. Wa Prabu Puntadewa netepaken calon senopati Bratayuda. Menika mawi dasar menapa? Jagat Dewa Bathara kula ya gene sira takon perkara senopati Bratayuda. Wah, kowe aja nglindur. Pandhawa lagi susah. Kelangan jamus malah lanyo-lanyo rebukan lacetha. Bratayuda eneng apa ora genah. Aja ngawur Antareja. Menawi Bratayuda dereng genah, kenging menapa Yayi Gatotkaca sampun kadhapuk senopati, kabar sampun sumebal. Wah, Sadewa. Nuwun kula wonten timbalan keng dawuh Kang Mas. Wangsula Antareja ben lega atine. Oh nggih. Antareja. Kula paman. Wong labuh negara kuwi ora kudu dadi senopati tumrap bektimu. Ya kuwi marang sesanggeman. Aku ora maido. Nanging elinga kula. Sira kuwi duwe kasekten ingkang edapi-dapi. Musuh kang mbok dilat telapake mesti bakal lebur tumpur. Upama kowe dadi senopati tegese Pandhawa, ora bakal rumagang apa-apa. Kowe wong siji wis merantasi. Yen to kelakon kaya mengkono kuwi jenenge dudu Bratayuda. Mula unggah udulna rasamu. Yen to atimu trima ora dadi senopati, besok patimu cinandhang swarga mulya. Butuh kula pangkat, mboten butuh swarga. Kula nuwun. Kula nyuwun pangapunten mbok bilih kula ganggu kamardikan Paduka Kaka Prabu. Yayi Setyaki ana parigawe apa? Kaka Prabu. Sowan kula menika namung badhe nyuwun palilah. Nyuwun palilah apa Setyaki? Kula badhe manunggal kalian Kadang Pandhawa. Sawanci-wanci tempuk perang Bratayuda kula sagah dados ganjel ampeyan Paduka miwah para kadang. Wah, Bratayuda meneh. Sayaene dayoh kok mung gawe kisruh bae. Setyaki pun Kakang rumangsa bungah. Dene Si Adi bakal nyengkuyung Pandhawa nanging sumurupa.
kabeh ingkang penang netepake dudu Pandhawa nanging yektine para kadang ya kuwi para dewa ing Suralaya. Nuwun sewu Koko Prabu. Sadewa kepiye? Gandeng Yai Setyaki menika darah resmi. Prayogi ingkang paring kerampungan Koko Prabu Ndhurawati kewala. Koko Prabu kados pundi lelampahan menika? Ora ngono to, Setyaki. Aku gumun setahun kok kowe duwe moga kaya ngono kuwi. Teko rataren pun Kakang malah derajat-derajat munggah setinggil. Kowe nembung arep nyungkuyung nonyol-nonyol adol bau nawake raga. Aku mbok singkur mbok anggapmu aku apa kabeh iki karepmu apa kowe digongkon karo setan Setyaki? Sapa meneh sak teko? Sabar, sabar Werkudara. Sabar piye? Lagi ribet nimbrung. Koko Prabu ngantos sewet lan pekewet batos kula. Yayi. Saking pangintene raosing pun Kakang menika minangka pranodi saking Hyang Agung keparenga. Pun Kakang nganti Dimas Werkudara menapa dene Janaka kula badhe nderek cawe-cawe perkawis menika Yai Prabu. Koko Prabu kula kinten kula tanpa Koko Prabu Ndhurawati kadidene liman ingkang sempal gadhingipun ingkang pedhot telalenipun ingkang mekaten sakwetahipun kula aturaken ing ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Sebet biar katalika wau wis wusna paripurna sabdanira Sang Buminata Gya Kundur Hangejaton. Piyak ngarsa tangkep wuri kalamun Cinandra. Muji syukur marang panguwasaning Gusti Kang Maha Agung. Karya
Oh